Jane ming kedanan jemurane memeane. Memeane Suhin. Aku lewat ngono iki Senin ngono Suhin ngumbah rok. Waduh. Roke Suhin gedene semono. Endah rite aku. Apa ngerit kowe kok dadi? Selasa aku lewat kono ngumbah klambi dhuwuran. Oh kena angin kuwi buat-buat. Waduh. Lengene wis semono. Iki ora repot limbenek. Ayo terus Rebo aku lewat ngono iki ngumbah kacamata jaranan rungan. Kacamata jarannya apa? Iki lho. Apa-apa? Rak kaya Kok sing cetha to? BH. Tak sampirke kewanginan meneh ngawe aku. Kacamata jaranan ndengane semono gedene. Lah endo matane ya. Ndak kusire. Wes aku jemuah kok Suhin ki ora umbah-umbah. Apa kae cok ora dikumbah kok ya. Edi. Ora sing tok enteni apa? Ah wong sampean bar ndelok kumbahan ki aku mesti ndelok kok ya. Oh, sing mboten dikumbah napa? Hah? Sing mboten dikumbah. Ayo mangeling-eling. Kacu kok ya. Nah, iki lahire batine ra cocok kuwi. Sembah nuwun iya klintong-klintong numpak andong ngabel klingklong
Matur sembah nuwun. Kula nggih matur nuwun. Selamat tahun baru, Mbak. Nggih, selamat tahun baru semoga 2020. Wah, oh nggih. 2020 nggih. 2020 ki 2020. Nek bojoku isih susah. Kok susah? Ditinggalke 2019 isih delek-delek. Regane napa? Lah ditinggalke sing 2019 wong dijoli sing 2020 kok delek-delek. Oh nek delek-delek ora kok pergo ngono kuwi. Ha sing wingi rung rampung kok sampean wis nganyarke. Wis ora masalah hutang ngono kuwi wis rasa diitung. Nggih. Ayo tenan. Lah iya ta ya. Ya pokoke masa lalu dibuang yang jauh. Nggih karep kula niku ngoten niku Mbak Jange. Niki niku tekno taun anyar wae apa-apa njo arep dianyarke. Ya ora ketinggalan yang ngono kuwi kok. Lah niki aku barang ki aja dianyarke no. Maksudnya apa-apa dianyarke 2020 sampean ya arep dianyarke? Lah nggih ngoten niku. Dian. Arep tak goleke pembantu. Pembantu piye? Ben ra kesel banget ngono. Dadi tukang umbah-umbah ngono, Pak? Ya ora. Lah terus nek pembantu niku napa? Mau pembantu ora kudu mbah-mbah. Lah karepmu? Ya mbantu apa sing repot nek kowe kira-kira kesel ngono ganti pembantu ora apa-apa ngono. Ki maksude iki piye ta? Lho nek olah-olah kene kesel, sing olah-olah pembantu. Kita pembantu ngono. Nek aku ngladeni sampean kesel. Oh ya karepmu nek kesel kepengin dianu pembantu ya karepmu nek aku manut-manut wae. Ya maksudnya aja ngono, Mbak. Wong iki tahun 2020 itu kita berharap kedepannya itu lebih baik. Wah nggih niku kudu niku. Wah dipethoke karo udan ning kene wae nang lapangan ngeten lho. Nggih leres saya. Aku kelingan ya ning Cilikane lapangan. sampean biyen zaman mudane SMP Oh, aku ki pemain sepak bola anggo ngerti lapangan ku sikilku mung koyo arep mlayu-mlayu wae. Nek ngerti lapangan. Nggih, aku biyen ki pemain jos ku. Bual-bualan pertandingan karo Kulon Progo aku ngegol kok. Ya ning kene iki. Pindho blung terus tenan. Ngegol ke aku. Dikeploki. Diantemi kancaku. Lah kok iso? Lah ngegol kene gawangku dhewe kok kowe. Lah kowe jenenge bunuh diri. Ya ora ono isih urip kene kok bunuh diri kowe mana. Istilahnya bunuh diri. Aku mbiyen ki nek mung dadi glandang kowe aku dadi gedablek mbiyen. Apa? Sing nang mburi ku apa jenenge? Bek. Kuwi bek nek. Jero gedablek. Cok tiba dadi gedablek. Awake dhewe matur nuwun. Injih. Sing nimbali rene sapa? Tujuane apa wis diaturke utawa dingendikake karo Mbok Jange. Penyanyi Bapak Dr. Insinyur Haji Wahyu Purwanto. Nah, iki piyayi sing murakabi piyayi sing ngabehi. Nggih. Ya pertanian, ya infrastruktur dan budaya dan lain sebagainya. Sesuk pertanian ki saya maju. Tenane. Lho, iki daerah ki sing jeneng babat damen ku ora nganggo wong, nganggo mesin. Ngono gabah wis mlebu ning karunge dhewe-dhewe. Ngono kuwi. Sok ki saya maju. Dadi kene babat nganggo mesin ngono mburi wis cething isine sego. Nek kowe ya bablas ya ora ono. Yo anggepe karo nganu apa no, gawa kompor no. Mboten lah dikirim. Oh, lah. Lah ya apa meneh sesuk menawa sing asta panjenengane Pak Wahyu. Pak Wahyu. Kowe nek nyebut gelare wae keteko ilatmu wis. Lho kok keteko ilate piye? Dokter Insinyur terus Haji Lah ya Wahyu Purwanto MS IE. Oh. Lah nek titelmu apa? Aku. Lho aku ki ning UGM ki 9 taun. Niki yo MSc lho. MSc lho. Merongo sak cangkeme. Ning sampean kok mesti nyandak cangkem to? Karo wong tuwa kok nyangkem-nyangkem kowe kok. Lho niku nek ora. Tapi jenenge Nek ora ketemu karo sampean Lah nggih. seminggu ngono ya, Mbak. Ora. Ngimpi aku. Ngimpi apa? Ngimpi ketemu sampean, kangenku mesti ngimpi ki melek ngono terus iki wis piye kabare ngono kuwi. Dadi pun ngomong Sampean kok ora ngono, dokter kowe mlayu kok wingi. Mlayu mripun? Aku lho ora mriyang. Nggih. Diperiksa. Meripat sentri, coba lidahnya aku. Mlayu dokter. Lah iki lek mlayu ki ora mergo gila. Lah ya mbok aku coba anu lidahe. Mlayu dokter. Kaya kuda. Dokter lek mlayu ki ora mergo gila. Napa? Mergo sampean niku apa-apa dicaplok. Maksudnya? Lah niku enten laron niku menang mboten isin mesti pun dicekeli kok Mbak Sange. Nggih no. Nah nggih. Dagelan laris iki panganane laron. Lah niku to. Walah. Klabang men dilahap. Non sewu. Kula arep wong Gunung Kidul, wong desa. Ki nek ngerti walang goreng, laron, terus nglengo digoreng terus naike piring. Apa? Kemecer. Ora sak ngono. Sing Gunung Kidul ki daerah sing enak. Nggih, Wis tak bola-balik tak omong apa to sing ora enak ning Gunung Kidul, sing ono. Lah nggih. Walang. Heeh. Putul. Ungkro. Ungkro nggih Bu. Ayo.
nganti tekan beser, nganti tekan apa mula gegremut kan dilair kene. Jenenge beser ki apa? Sampean radong beser niku kaya singkel nika. Niku sing paling top niku uyuhe. Lah kene ketang kok tombo. Lah aku iki beseran. Ngono besermu ra enak iki ngawur wae. Lah kowe iki padha ora antarane beser karo nganggo sing mburi ki tambahi ren ngono ki. Beda. Oh. Pancing ki mlengkuk ngono nek pancingan ki gulumu, umpamane ngono. Nek ditambahi nganggo en mburine kuwi wis beda artine. Oh iya ta. Lah klambi ning nek tok nggo dadi klamben. Heeh. Katrok nek tok nggo dadi katrokan. Ngono beda dadi en wis nambahi tembung beda. Wah, jan wis. Nggih to Mbok Cingak, Mbok Cange. Bener. Lah Mbok Cange ya cowok ganti Mbok Cingak. Aja kalah karo Mbok Cange. Kalahe pripun? Mbok Cange kowe ndelok laron ket ora kecengkel nggak kedelok nggak. Iki laron kok kaya ngene. Ini zaman cilik aku mbiyen tak uyak-uyak ngono terus angger tak nunuke nggon. Lah niki coba nek saiki Cange iki dirubung laron nggon dodo. Kuwi njut kepiye kuwi carane ngilangi? Ha kuwi dikebut kowe memari lah beda karo kowe. Nek Mbak Suin piye? Dadak nyuthiki. Ke sumur. Iya, ha? Wis sumur. Padake sumur. Ya ora, no sumur kok ngene iki tangger wong ngungak. Nggih. Iya. Pokoke nderek ndedonga Mbok Cange. Nggih. Yenipun Bapak Wahyu menika mugi-mugi kasembatan menapa ing dados sedyanipun. Amin. Kula yakin menawi panjenenganipun ngasta wonten ing Gunung Kidul sansaya maju, sansaya gemah, sansaya ripah. Wonten ing bidang menapa kemawon Pak Wahyu menika kasebat ngabehi. Lho, sapa panjenenganipun? Lho, menika Sampun napa nggih? S1-nipun pertanian, S2 industri. S3-nipun doktoripun industri pertanian wonten Jepang. Wah. Sampeyan S3 namung wonten Trawana. Nah, kula S2 pun pilek kok sampean. Lah kowe nek PS. Iya. Oh, pendidikan kok pilek. Nah, ya lah aku ki arep ngene iki ya ning UGM 9 tahun kok ngayal. Kowe lah. Kok suwemen kuwi titele apa jenenge ning UGM nganti 9 tahun ki? Lah ngopo? Metu saka kono ki ndek titel apa? UGM ki apa? Universitas Gajah Mada. Oh, ora. Lah, UGM ki urip gumantung maratuwa ki 9 tahun aku. Dadi melu maratuwa ki 9 tahun. Wah, mong nunut ta. ha nggih. Lah aku Mandekno umuk jarene sugih. Halah. ngapa sugih tenan aku ki mbiyen. Sugih apa? Lho. Aku ki anak wong sugih 7 turunan kok ngeyel kowe iki diomongi. Lah kene kok ngebak aku kok sprene mung dadi urip kaya ngene. Aku rak ngomong anak wong sugih 7 turunan. Ning aku sing nomor 8. Diku tekan 7 kok. Dadi kumanan kere ya ora apa-apa. Ora piye-piye tak gemateni, Pak. Aku karo kowe iki ngerti nek aku iki gemateni aku wis matur nuwun banget. Ning elek isine. Kok elek? Hin kok kowe iki seneng karo aku ngapa to ngono dibanding ngono jane nilene aku ki 3 kowe 8. Monggo ya aku wis tuwa kowe sik rada nom. Aku ora piye-piye ndek bojoku iki ora mergo piye-piye. Golek gampang diapusi lho ra jalak kok niku. Ndek bojo kok kaya maling ora sing apik. Sampeyan kok yo njur mesake kok bojo kok dunake maling lho. Lah nek tukang ngapusi Lah nek ora maling piye wong sampean bonjo aku ya mari mati 10.000. Lah saiki piye ning sing jeneng ngecake ra ya kudu pinter nggih Mbok Cange. Nggih. Oh pinter-pinter kok nek saiki barang-barang larang. Ya carane Lho carane pripun? nang pasar ngedit 10.000 kuwi mulai iso. Ning pasar Bedoyo ngono kuwi iki apa-apa wis larang saiki. Ha iya. Jajan 10.000 kuwi nganyang Lombok ning nggon umbukan Lombokne tase dibuka nyedake niki pinten cuthik. Engko nek wis kebak wah mboten anu ngene kraisi Lombok. Nah, engko kari dhewe iki aneng dream lengo kae, tak ungak ki andrukmu tak tibake plung. Engko nek wis kira-kira agung kae teng pojok tak peres duitmu wutuh, dirigenmu kebak, tasmu bupak Lombok. Ngono wis duitmu wutuh. Ora ketok aku nek tekan omah nggo goreng tahu rasa andruk ya ora apa-apa wis. Genah aman kuwi. Aman. Oh, wong lanang kok ngajari bab sing ora apik ora. Mboten, niki ning dienggo guyon mawon. Jalarane wong arep sukses ki memang harus prihatin. Nggih. Kepengin sugih ki piye carane, kepengin penak urip iki carane piye, kudu prihatin. Dadi prihatin. mangan. Upamane carane wong sugih ki kepiye carane ngono? Mangan barang ki nun sewu, mangan ki ana aturane. Hah? Mangan ki ana aturane nek arep sugih. Carane Carane pripun? mangan aturane nek arep sugih piye? Piring neng sego, curi banyu, neng uyah campur. Mangan
nganggo uyah banyu sego tok rasa nganggo lah. Genah sugih. Sugih ngirit ngono. Kuwi aku. Lah iya. Nek sampean? Lah aku ya jajan ana wong tuwa kok. Ternyata lho Mbok Jange. Kok rumasaku marep menangan terus lho. Bojone mula Mbak Suin ki tak sareng kok. Saya tuwa, saya sepuh, saya kuru, saya kuru. Saya kuru mergo kula niku ngeres. Uripku ki kokean prihatin, duwe bojo rewele ra karuan. Kuru lemu ku ora mergo kurang mangan. Lah ngopo? Wong lemu ku ora mergo kokean mangan. Lah iya no. Kokean daging arep mangan akeh kan ora dadi daging ora lemu. Umume ngono kuwi. Oh dadi nek wong lemu ki ora mergo kurang mangan. Ra, wong kuru ya ora mergo kurang mangan, mergo kurang daging. Kuwi dadi kuru nggih to Mbak Cangik logika ngoten niku. Wah saya akeh larane mbok golek tampah apa ya. Aku mbiyen dek cilik nguber siji no tak selamat nganggo sentir nganggo wetenge jedot terus tak cik ngono ya mbiyen. Lah saiki ya entuk kok. Ora wis aku wis tenan aku apa. Nostalgia ra apa-apa. Jare sampean wingi udan pisanan yo udan-udan trut kebon. Oh, udan. Kelingan dek jaman cilik. Cilik ya tanggamu ya aku kan ngerti cilikamu ya udan-udan karo aku wetenge mblegendis wis mbiyen. Sapa? Niki. Oh berarti kenale wis cilik to. Tangga cedhak. Oh nggih. Terus do udan-udan mblegendis nganggo kaos poret ngono kaya wetenge mlenthek rambutnya brindil niku mbiyen mau gudike rendel ngono mbiyen. Sapa yo rupangsane wong biyen ki yo ngono lele. Isa-isane. Oh nek aku pancen tak akoni zaman aku mbiyen sak umurku. Sing jeneng gudik itu wajib. Kok wajib? Gudik kok wajib ki ora percaya Gunung Kidul ki nek urung gudiken ora oleh KTP. Lah biyen niku sampeyan kok ngayal. Ya terus gudiken wis oleh KTP. Dadi arep golek KTP ki didelok tangane gudiken urung mumpun wae entuk KTP nek urung gudiken sik ngoten. Kok gudik kok wajib? Lha diomongi sampean kandeng penyakit niku neka-neka. Nggih ngoten niku. Biyen niku ngoten niku. Orang ya cah cilik nek saniki niku beda. Nek cah cilik saiki ki anggere langet awake ngono kan zaman maju ya ditari ya bakso boleh. Mie ayam boleh. Bakmi godhog boleh. Tukoke dolanan po. Kae dolanan aku mbiyen gledhek nang dipan ki mbok kulinari men piye? Dingake gendrenge ya men isis. Apa bantale kurang dhuwur? Aku meneng wae. Dingake lanange ya men padang sing mbok. Bareng sing mbok metu lunga ki mesti mulih nggo panganan ya aku. Lah kok piye? Pengen idu apa piye? Iki wong tuwa apa wong idun? Mesake ya jaman biyen ki ya, Mbak. Ket saiki nek mesake wis Yo ora. nggih. Kalian dipun selani monggo. Wah, edan iki nok. Jan marai laran kok yang ngruyuk nang kono. Wingi ten playen nggih diruyuk ngoten. Kaya nang pampir karo banyu kek nang kono ngisor ngono jan jos kuwi. Lah iki wis wedang rung tak ombe wis do dirayah larone kok wis do diombe ya iso. Diombe mawon malah nggo cendol larane niku. Lah mbok ya diwarai carane pripun? Oh wedange kono kok kon marai aku carane lancang aku. Caranipun piye? Ayo. Nggih, monggo kados pundi. Menika sementara iki kedatangan awala lagi satu no. Iya. Saka Simoban. Oh iya. Simoban Piyungan Candirejo Baru Prambanan. Nyuwun tembang engko keri iki nyuwun grajagan Mbak Ayu. Iya. Nggih. Sing wigati diaturake dhisik. Ki mau pesenan saka nganu Mbak Suin kadawan sepadha nyaping gunung. Iya. Iya monggo. Aku malah bingung to iki rasane. Kaya ting sliri ngono lho ning ngarepku mataku. Enten napa-napa. Barang Tenang. Mlebu cangkem barang. Oh nek niku mun bener. Kok bener piye? Lah cek nang mlebu iki ya ngrekoso to kok sampeyan. Aja dipateni wis apik. Apa patenono kabeh wae? Iya aja wayangan kok petengan lho. Ya ki sing lenggano sisih kono nun sewu panjenenganipun Pak Supriyadi wonten, Pak BCP Supriyanto wonten, panjenenganipun Bapak Bakron wonten, matur sembah nuwun. Tentuipun Pak Harno iki mau do pesen lagu kabeh. Apa Mas? Apa Mbak? Dereng kantenan wong dereng do nulis mangke sedaya. Lah nek pesen ki kudune ra serat. Aku tak pesen lagune tak nulis sik ngono. Nggih, mboten apa-apa. Ya. Saben wengi. Nek biyen Sakniki ora. rong sasi pisane ra mesti. Le ngopo?
le rondo lunga terus ta wae dhewe. Wong sampean ki ya kon rondo jare ngelu mules kok anggere wong genduren mangkat dhisik. Ya eleke ngono kuwi lho, eleke. Nggih. Ora elek. Ora saben tudang bengi genduren. saiki rong sasi pisan kok ora tau. Wendrengan. Lah kepiye karepmu piye aku manut? Ayo. Ora. Tenan. Ora. Kowe tenan-tenan aku ya aku. Ya bojoku ki nek cah cilikno njejaluk ki rak tangane ngatrung itu. Heeh. Nek bojoku ora. Tangane ku ora nggo ngatrung. Lah kok piye? Meneng wae. Nyampluki barang-barang. Ayo. Njaluk kok nyampluk sikil. Lah mbok ngatrung. Bocah ki nek njaluk ngatrung kok dadi kowe malih aku. Lah kowe ora bocah. Iya makanya ini Gong genjleng bubar larane. ampun dobahke riyen wayange saderenge tambir kalih banyune teko. Mungkin nek didadai tambir kalih banyu njare obahke uga kabeh pun bermanfaat. Kok dadak go tambir banyu apa? Lho nek pun tiba banyu mboten iso mabur melih alias klumpuk. Nggih nggih. Pinter carane Mbah Waluya. Biasane sok nggo mancing nek Mbah Waluya. Nggo mancing. Mancing weteng. Mancing ki yo nek menyang yo kumanut. Ya gitu. Nggih, matur nuwun. Mancing barang ki ana artine. Ana anune apa syarate? Syarate ana teorine, ana teknise ora mung waton mangkat nggo walesan to gayan mancing lah nek. Alah wong mancing kowe kok dudak nganggo waler lho. Lah aku ki tukang mancing lho. Nganggo syarat lho. Nek arep mangkat mancing ndelok le turu bojone posisine piye. Ngono apa? Nek muring iwa, le nyekel gayan tangan kiwa. Genah entuk iwak. Dego banget. Nek upamane Miring tengen, tangan tengen. Cedoplung langsung gondol. Nek delale pas mengkurep, Tangan loro. Wus. Kena iwak gede. Nek bojone mlumah, Rasa mancing no. lah kok ora mancing? Mesake to. ora mancing mergo walesane dinggo kok ya. Ora wis kepancing kok. Ya rasa mancing lho. Lah ngopo mancing ngono? Direwangi kok mancing. Yen memajeng among karo janur kuning. Nek laron ki ora dendani. Oh ngendi-endi ana kok. Heeh. Pun mang meneng mawon. Ning niki mesake lho jane uripe. Lah pripun? Niki uripe mung sedeloban lho. Ming metu sekoleng mabur terus engko mbodoli wulune, brul terus irit-iritan do golek. Monggo gandengan nggih niku. Niku laron niku lambang kerukunan. Kok iso? Brul dhewe-dhewe. Do golek urip dhewe-dhewe. Nek wis brondoli wulune mesti gandeng wong loro anu laron loro dulu. Oh. Bojo kula nek padu men tak kudu laron. Lho, laron iso dulu-duluan aku karo kowe ra iso, aku ya ngono. Terus do ndul-ndulan. Ora. Sampan ku kok aneh. Putih kula anu ne. Aja kan geplek. Nek kene lho Subrono kualat to sampean. Lah tak jupuke. Mau tangane ngene kok nek jupuk. Arep jupuk kan ngene sik. Wis ngerti aku ora apa-apa. Nah, nggih. Kene tak jupuke kan ngono. Wis kembang urung iki? Urung. Sarana ngene kesampluk ndarani njaluk aku. Jaluk apa? Atuh aku duwe. Rada mundur mawon. Ayo ora apa-apa kok. Tangane mosok ngene lho. Cangkekku nang ndi cangkek? Oh, golek laron. Wah, le mencok pas pucuk. Iki nek sampean arep njukuk laron gila wis akeh ning tengah-tengah kene iki. Kaya ora gelem mangap ya. Pacita
Agak iki lho. Piye? Dalam gaber-gaber agak iki. Ketoke kecemplungan laron. Aku kecemplungan sak pulune kok risi ya. Biasane kecemplungan sak pulune iki ra apa-apa lho. Kok saiki risi ngono lho. Aku beda. Lagi seneng-senenge kok karo ora aku. Keselilitan kok wulu laron. Monggo. Soale kan atase urip kok ngene iku. Kayak mongko Iki yang mesti tak gaberke. Biasane ismen. Oh niku diombeni men kok. Ngrembug apa? Laron. Lah iya apa? Hin kok nek kowe pipis kono kae lho, ini jujur loro kae lho. Kono kae to? Aku wis tau mlebu rono, des mlebu kancaku pipis ngono wedok ngono tak terke aku pipis nang jero aku kancaku loro ampung aku nunggu nang njaba kok suwe men bocah wedok pipis kok suwe men bareng metu ki lanang. Lho. Lah sing wedok meneh ndi? Lah wis ket mau lek rampung ngono. Ngeteng-ngeteng nang ngarep kamar mandi aku. Sarawi. Jana. Napa? Gantiran sik cilik. Nika napa kula ken gak? Nah, sing cilik niki rak mengke pindah sing Padang-Padang rika. Laron rak golek nggon Padang. Pripun napa rika dialing-alingi ngoten niku? Men peteng rika lho. Anggepe aku limayang ning WC umum ngono kok. Aku mengiguhke men ra kuyuk laron kok ya sida mulih. Laron mayang kok dialingi gedhek. Nah, mboten napa-napa. Hah, mlebu mudhun. Engko kari dhewe laron sedhe banget sing ngincoki. Ya ora ana nek nang ndi iki ukurane laron ki ya mung semono kuwi. Kowe ora ngerti ratune laron kuwi jenenge. Ratu laron iki jenenge Gundhik. Apa? Gundhik. Gedine sepiro? Nek iso mabur ora? Ora iso mengugat uget ngono kuwi meneh Ratu Laron. Oh, lha kuwi gedene miturut sing omahe ratu niku. Oh, Wonten sing semanten iki. Wonten semanten iki ning Jade Wulu. ming sithik. Ora lah Dek, jodek gundheke gedhe kok wulune cilik iki. Lho gedhe Gundhik karo wulune masa wulune kok aneh wis. Gundhik mapane ning jero kepundhung rupane putih kaya uler nek putih niku jenenge Gundhik. Aku kuwi pengalaman nek geger Kowe nek metu jam pira? ora metu. Ora metu. Ora sumuk. Dadi ora kolaran. Ayo terus napa? Gah ora tau neruske aku. Panas udan. Panas udan Panas ngaling-ngaling capeng gunung. Tundet. nadyan jula-juli nggo Pak Wahyu. nadyan niki ajeng jula-juli. Iya, Pangalembono. Caos Pangalembono. Nuwun sewu Bapak Ibu para pamirsa sedaya para undangan ingkang lenggah wonten ing sisih mriku kula kekidungan jula-juli model ngayogya mangke menawi ana sik apik ya dipethik nek sing ala ya singkir ana. Oh, ngoten. Nek kira-kira ana sing lucu ya do guyu, nek sing lucu ora guyu berarti ya lara untu ngono. Ya. Kok dadi marep rene iki. Ayo ora apa-apa. Aku ki nek mung dirubung nggon rayu ora apa-apa wong menyamberi. Nggih napa? Iki lho mlebu kene bareng. Oh, biasane dirubung kono ya ora apa-apa kok sampean lane. Ora Memang dularan. risi kok ya. Iki mau ana sing mlayu loro. Mergane Mlebu wah bengok-bengok mlayu sajake weruh ingon-ingon aku sampe. golek niku laron lanang golek sing wedok. Lah tengere piye lanang karo wedok laron semono
ngono-ngono. Ya kon bawa angger swara wedok ya lanang. Laron kon bawa. Iya. Iki jelas-jelas. Nggih. Ya wis. Ana yuyu kajemplong blumbang. Kae tekek ana wuwungan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Tenan to. Ngono kuwi laming guyonane. Tekek lorek. Sanes. Aja nyindir bojoku. Kok nyindir bojomu piye? Bojoku kok arep padha dagelan wawahe cilik nu tatone tekek ngene iki marep medun. Wah, Mbak Suhin ki ditato lho. Angger seminggu ratus tak ungakno tekeke marep munggah. Lah ngopo? Tekek ora betah gondo ya. Sebrono. Senengane ungak-ungak. Ana banyu dicampur obat memang Pak Wahyu biayi sing hebat. Nyuwun tepuk tanganipun. Matur supanuwun. Menika naminipun lak wayangan ingkang sepisan kangge hiburan. Sing ping pindho muri-uri kabudayan. Tuntunan iki uga nganggo tatanan. Iki budaya Jawa. Ayo tulur padha katekno. Diusahake supaya ngrembaka ora kalah karo kesenian manca negara. Iki jenenge lakwiyaga sopan santun mesti kabeh uga dijaga. Lembah mana ora gampang duga ngemuti iki kabeh budaya Jawa. Dalu menika padha ndedonga ngersane Gusti Allah kang Maha Kuwasa. Muga warga kene pinaringan widodho rejeki lancar cukup kanggo keluarga. Ndedonga mring ngersane Gusti muga sing nanggap wayang tumbuh lestari. Pak Wahyu menika ingkang kaanti-anti yo diparingi donga pangestu supaya dadi bupati. Matur nuwun dhateng para kadang ingkang sampun kersa begadang. Ora peteng nadyan udan iki padang arep turu krungu wayang dan tumandang. Ning do eling ngersane pangeran nyeling ana nyawa kabeh mung nyawa gaduhan. Bondo donya yakin iku mung titipan derajat makan panguwasa iku kabeh mung sampiran. Nek dadi wong urip tak jaluk aja pelit lan iki. Ngeling ana donya iki dulur paribasan mampir. So nek wis mati mobil anyar apik ra iso mikir dulur kok nek ana yakin ora disiapi tempate parek. Iki ala bojo Ayo. neng ndi mesti karo aku. Saben dina sumeh ora tau nesu ning janjine aku kerep payu. Pengurip kuwi
aja ngono kuwi. Bakal morat maret. Oh iya ya. Iki ala-ala pangan. Nek biasane dinggo bal-balan. Ning bengi iki dinggo wayangan sing ngragati sapa Pak Wahyu sing digadang. Ngarang iki. Sampeyan niku nek iso napa jenenge? Ngarang ngonten niku ya sakal ya. Nggih kula ya kumur kali bojo. Ning kok ya nyenggol jenengku barang lho mau. Iki jagongan malah kepenak ban. Iki dalane ning ndi? Lah iki lho. Lah niki lengaten riki. Kaya dagangane wis entek yo marep rene. Lho sembrono padake bakul-bakul. Lho niki wis suda nek dipateni ya do ning nggon padang tenan. Nggih, Ya ora kaya sampean pitoro laron nek kowe ora golek nggon peteng. Soale ngeten bojo kula wis tampa nggih kula kuwi elek Pak. Ora bagus jane aku moh karo kowe. Bagus elek iki gampang syarate. Men bagus kepiye wong elek iso dadi bagus. Lampune patenono pot ora ketok elek mbok bagus aku krungu. Padha kabeh. Padha kabeh. Rasane padha. Tur ngeten ora sah umuk bagus to elek. Sebab disebut bagus mergo ana sing elek. Non sewu jenengan bagus iki mergo ana sing elek. Ning nek kabeh bagus sampean ora dadi bagus ping biasa. Mula kula niku drunjung derajate sampean men bagus, kula trima elek ora apa-apa. Kula niku kudune entuk ganjaran akeh. Jenengan kula junjung. Lah nek kula bagus, sampean dadi bagus mboten. Biasa. Bagus kabeh, biasa. Bagus kabeh. Ning nek kula elek iso dadi bagus. Terus bagus niku luwih awet katimbang bagus. Elek luwih awet ketimbang bagus. Bagus 20 tahun peok. Ning nek elek 20 tahun saya elek. Awet. Kuwi padune sampean wis bacot elek. Ayo engko mbelani wong sing elek-elek kaya aku kuwi nomo. Ya ora apa-apa. Iya, apik. Niki wonten anu Mbah Waluyo napa? Panyuwunan saking Mas Pai Caca menika saking Korea. Iya, lumantar streaming. Wah, nyuwun lagu Kembang Rawe. Oh iya, diaturake. Sing disuwun nyekar Mbak Agnes. Oh iya. Monggo. Mbak Agnes. Nek marep mriki ngendikane biasa mawon. Lah nek ana ora ngadep cangik ro limbuk, nek mriki biasa mawon. Lah carane biasa karo rai kepiye? Carane biasa piye? Iki aku wis biasa. Iki ora kaya cangik ro limbuk. Iki ana wong njaluk lagu. Iya. Iki ana wong njaluk lagu. Iya. Nek sampe nek marep mriki biasa mawon. Ya kek nyedhekno kek jagongan no, jagongan nyedhek. Lagu biasa. Ora usah nganggo ngono kuwi Sing nyauri sampean wae ya. Ora usah aku dadak nglakokke wayang ora usah wayang ning kono. Wayang ning kono lah nek sampean madhep mriko iki jange karo limbuk nek teng mriki Mas Seno karo Waluyo. Ngoten mawon. Ning ngene iki wis spontan kok ya, Mbah. Nggih, pancen ngoten niku spontan timbangane mboten spontan. Ayo Mbak Agnes, monggo. Anu capek gunungnya dereng niki dereng. Oh iya ning ora. Lah lali ta? Lali. Lah senengane sampean yo ngono. Ora iki pancen iki dasare ya ngono kuwi. Wah, monggo. Oh, anu sing ngerbak. Nadyan. Awadan. Sarata. Kok ngerti iki mun nek ngerti? Lanang piye? Iki Mas Kiswanmu saka ndi nek ngerti? Saka nyekeli laron. Ra, Lah ngopo? mbecekke rasa. Lah kok becike rasa? Rasa piye? Kamu rasane ra penak bareng tekan kono metu mulih. Nah, epane kan becike rasa. Ning aku niku malah slendro pelok lho kamar mandi niku. Omong kamar mandi kok slendro. Aku nguyuh marep kono tarep. Iki slendro pelok kan. Apa dedak kok ubeng-ubenge ngono kuwi? Ala rase apik kok tak coba sing tipis iki. Tak ubeke. Berarti sing iso ngarani slendro pelok ping lanang ya. Nek wedok iki isane gur gangsaran. Piye upamane? Ning ora gangsaran kae tung-tung jeng-jenge mesti keri.
Karo awake ngene iki, Mbak. Jeng-jeng. Iki rasa wayangan ketoprakane apa piye? Eno mane banyu aki bening non banyu bening dek jaman Sarana cuma jorang kelingan iki wis tuwa ya polahe ra. Andene ngono jarene nang omah ora dikapak-kapake. Sinten? Lah kene iku bojo kula aku nang omah ora tau kok kapak-kapake. Lah ning masyarakat umum kok sampean wani kaya ngono karo aku kok. Waduh. Zaman kok ngunekke tuwa to. Tuwa ki arep enom utawa disebut enom ki gampang. Sebab piye pripun? Carane piye? Klomatana kencur. Gek ben Nek kowe lewat wah bocah ki sik mambu kencur. Sik enom. Dadi se bocah kaya bocah. Sik mambu kencur. Mambu kencur. Nek kowe klomotan lemah ku wong wis mambu lemah. Apa iya? Iki lek jagongan kok. Matura saiki larane wis lunga kabeh. Wis baca dipateni kok lem. Iki nek tak uripke aku rono ron rene kabeh. Ah nggih bener pun ngenten. Mengken nengke mawon. Engko nek ratune metu mesti seleren. Apa jenenge? Gundik. Tur meneh madhep mriku karo ngetus. Apa? Tus keringet. Oh iya. Mbok anu nyuwun teh pahit kali Padahal kau jajan lho. teh pahit cangkir setunggal nyambut gangsal. Zaman biyen. Zaman biyen nek wedangan Wonosari pasar iku anake loro digawa, bapakne karo mbokne karo mbahne. Wedang pahit kalih nyambut gangsal. Dadi lek tuku ki mung rong cangkir ning nyilih cangkire iki 5. Mirip ku termasuk pengiritan kaya ku mau lho. Oh, anakku ya tak jane Wonosari niku. Wah, nggur wong ngampir ki monggo Pak monggo. Anakku, Pak, sedulurmu akeh, dulur ndakmu ku kok dodol aku. Mula sakniki kula niku nek sampean ajeng ngersake cangkir kula niku dadi akeh banget kan neh nyolong to Pak nih. Iya. Wong anggere jile cangkir 5 kok mulai gawa krupyak-krupyuk. Ayo aku ki rigen kok. Ayo. Sokar bisa gunung desa
Ngenggengen mergo dindangdutke. Heeh. Iki mau larone gobrobeken lunga kabeh. Ora ngono kok ya. Terus do kontreng iki sing ajeg nang kono. Iki sing ora ngerti gending laron iki. Dadi Lah kena do joget ngono ora ngerti gending. gending. Aku bengeng ya lunga. Ah, barengan ora tekan neh lho. Ya iya lah. Mbok sampean dadi pengusaha. Ayo ora apa-apa to. Men kaya sapa? Lho, Mbok, ora men kaya sapa kok ya. Biyen jare tau dadi pengusaha apa ular jati kuwi. Wah, aja ngomong ular jati. Saiki usum lho kene. Ah iya ming usum trung ular jati. Wah, tenan. Lah tekan 150.000 lho, Pak Ne. Anggere sampean tenan gelem golek ngono kuwi terus didol mboten kok ten wilayah Gunung Kidul ten Surabaya napa ten pundi ngono Semarang. Wong sing adoh. Sing adoh sisan endi? Oh iya no. Lah nek kene 150 utawa 200 tekan Sumatera iso 750. Oh, aku wis tau ning rasah diceritake kuwirangan. Lah kok kuwirangan piye to? Ya kulakne kene 3 kental. Monggo ya nyilih kono 3 yuta aku. Nggo modal. Tak go ning Sumatera tekan kono dadi kupu kabeh ya ngopo. Isik lucu. Terus sampean apa? Lara ning omah kae to mergo cekor kuwi. Nggih. Lah kok tuku obat kok dadak ndelik-ndelik iki ngapa? Oh, nek niku bojo kula niki sing kebangetan ditresnani ra gelem. Lah mergane tak tinggal tuku obat lek teko kewengen muring-muring. Tuku obat mangkat jam 7 esuk nganti jam 8 bengi iki ngapa? Selak penyakitku tekan ngendas. Mone mung lara jempol sikil lho nganti tekan ngendas. Munggah cepet banget. Lah kowe ngopo? Aku tukokno obat tidur lah, tak tukokke tenan to ning warung. Lah aku mlaku ya nggon sepi-sepi no. Lah kok men tuku obat tidur kok dadak ning nggon sepi-sepi? Lah aku nek kebrebeken obate tangi. Ora mandi dadi obat bangun no. Obat tidur. Dasare nyun ngapunten arep ngakune pinter niku isih rada bodho sithik kok niki. Oh tak kon tuku pulsa ya sedina nutuk. Lho. Kuwi ya kowe ora kena digugu omonganmu ya, Nak. Kok ora kena piye to? Pak, saiki zamane zaman penipuan. Aja ngenehi nomor sembarang wong. Iya. Aku tak kon tuku pulsa to. Duit 100 tak ulungke bakule nang pulsa kuwi. Terus lah kok bakule pulsa ki takon, "Nomere pinten, Pak?" Bocah ki arep ngapusi aku ya. Terus piye? Kok keke sapa nomere sapa? Nomere kancaku dadi ngapusan men kancaku. Kowe iki jenenge sampean. Jenenge iki wong nek SDM rendah. Nun sewu kasarane wong goblok nek ora gelem ngaku goblok. Lho. Sampean ki saiki iki zamane zaman penipuan, sampean sing cerdas sithik. Waduh. Nek takoni nomor wong ya aja sembarang wong dinehi nomor. Lah ming atase dodol pulsa kok takon nomorku. Kira ming arep ngapusi to. Lah ya tak nehi nomere kancaku. Lah ke akhire kuwi kira ya pulsane nyemplung gone kancamu kuwi no. Oh ya ora iso wong sing mbayar nggon kuwi kok. Lah ning kudune nek tuku pulsa ki ya sing ditukokke ki aku apa sampean ki nomere kuwi sing diulungke. Kowe iki lambemu ora kena digugu wong lanang sih. Oh, malah nglambek-nglambeke bojo. Aja ngenehi nomor sembarang wong. Ya ora apa-apa wong pancen kok sampean iki jiwa sosial seneng tetulung kok. Iya. Duit 100 ilang ya wis. Meh ora apa-apa. Pulsane mlebu ora kowe? Lah nggih mboten mlebu wong tekan mriki niku. Kowe ora mlebu pulsa? Ora. Oh, esuk gampang kok. Dasare niki seneng tetulung dadi mung duit 100 ilang ora apa-apa. Ngakoni lho. Ya kleru aku nek bab kuwi kleru terane tuku pulsa nek takoni sing bakul pulsa ya ngaku nomere. Ngaku nomere kok. Mas aku arep ngapusi tak nek nomere kancaku lho kene tekan muring-muring wah pulsane urung mlebu. Ah men perkara pulsae kok padu lho. Mbok ora usah dienggo padu. Padu aja meneh masalah kuwi. Yen jane sampean lek ketemu Mbak Suwin teng pundi to? Lho. Niki mentong kecedak. Oh iya, menggo sejarah kok ya. Sejarah iki boleh-boleh tak makene tenan iki. Iki wis sejarah tenan. Aku mi entuk Suhin iki jane meng kedanan jemurane memeane. Memeane Suhin. Aku lewat ngono iki Senin ngono Suhin ngumbah rok. Waduh. Roke Suhin gedene semono. Endah rite aku. Oh ngerit kowe kok dadi. Selasa aku lewat kono ngumbah klambi dhuwuran. Oh kena angin kuwabet kowe. Waduh. Lengene wis semono. Iki ora repot limbeneke. Ayo terus Rebo aku lewat ngono iki ngumbah kacamata jaran andungan. Kacamata jaran yo. Iki lho. Apa?
rak kaya kok sing cetha to BH dikumbah wanginan kuang lha kok edah apa nek dibon ning ngarepku ya tak jupuk iki ora mungkin didendra wong ora ana isine aku ya lah kok ora ana isine lah ora tok enggut to kodhong tak sampirke kewanginan meneh ngawe-awe kacamata jaran ndengane semono gedine lah endo matane ya ndak kusire wah iki kabeh wis dikumbahi wis aku jemuah kok suhin ki ora umbah-umbah apa kae cok ora dikumbah kok ya Edi ora sing tok enteni apa jarik aku ora jarian Mbak Cange saestu niku ora tau jarian kok tau enteni mesti beda kuwi beda kok ngerti sampean sampean berarti tekan kono pikirane nek aku ora malahan wong sampean bar ndelok kumbahan ki aku mesti ndelok kok ya oh sing betul dikumbah napa sing betul dikumbah ayo mangeling-eling kacu kok ya nah iki lahire lho batine ra cocok kuwi macam mek kacu ra kumbah kok diurus nggih sampe gunung wis niki mau sampun saiki kembang rawe Mbak Agnes ya Agnes ayo nduk cahayu kene mundur suin mbok ya sing ngalon kene nduk kaya mau lho Dek arep mangkat rene iki aku niba wae mbok tulungi arep benake jare tak benake nduk aku ki wong tuwa seneng tetulung kene wong ayu ampun aku mlotrok ora tau kok njukke kok iso-iso sing isor niki Mbah Mang oh ya sorry nek sing isor ndak pangan rayap jare nganti pangan raya bocah ki nglangkai gedang dadi bengkong gedange iki ya ket mau nggih masa ya kur dilangkai dadi bengkong mana kecil lho dilangkai kok dadi bengkong ngopo aku jenenge gedang nyalai kodrat oh gedang sok gawe wirang aku iki aku kewirangan mergo gedang wis tau mergane lah aku arep tanggapan nang kono lho Bedoyo kono uduan terus aku ngeyup nang omahe Pak Dukuh apa sapa ya ngandingi kono ngarepane gedhuang muatono tak pek ora nang wong muangan barang wis entek kira-kira setengah lirang sing duwe teko terus aku nembung anu Bu kula ngepek gedang niki le wangsulan mboten apa-apa Pak wong niku mincok dipangani kethek kethek ya menang kirim lengar gedang aku harus tundur yo tinta kowe kok ayo nduk ayu iki kembang rawe waduh pripun Mbah Waluyo alhamdulillah isih iso obah iso mamah duit ya isih genah nduk ayu kowe iya lek arep ngomong iki pripun omong wae tenan ning tangane rasa srawean nuku lah nek cecak kene pokoknya keli cagak kalih putu kok nggih oh putu ambiyen sing ndulang aku sing gendong aku sing ngedusi aku lah saiki arep tak dusi angel ora lok ilo mbok saiki enjang kula genti kula tak dusi oh iya monggo aku nek ngosoki telaten lho jane yo ora gelem kaya ya sampean ki tondo bektine wong tuwa sok ya kowe genti ngedusi Mbah Waluyo sampean ki ngerti ora apa jaman cilikane Agnes rak sampean sing tukang ngedusi heeh terus Agnes ki matur karo sampean ampun kuwatir Mbah sesuk kula genti sing ajeng ngedusi sampean matur nuwun ora apa-apa nek gelem ora wong kabeh iku aja calon didusi ora mungkin apa wedi-wedi kowe iki maneh ngono ki mari kersane pangeran ana sing ora didusi ya eneng nek bacot kali klelep itu dina apa didusi ya nggih mau ibawa menika iya Nduk Cahayu wah jan deheme wempuk ayo iki kalih watuk oh double ya anggere dobelan nek men DM karo watuk iso ning pinter kaya ngapa nek kon bareng kerot karo klakepan ki ora iso Nduk apa nak geter kok malah sare lho sare apa wong tetenguk ngono lho nek sare tak gledhak ngono ngantuk-antuk ora sare oh iya ngawer anu ngawur ayo nggih eling-eling malah Banyumasan
ngeling-eling. Oh, tak kira eling-eling Pak Mas. Ora yo gagu to seneng. Lah aku pas mangat lebon laron kok piye ngene. Lah nek aku ya tak ulu sisan, lah nek iki rak ya emoh. Tak kebuti nduk men pulen. Padake apa lho? Hango jiwa Swara kok iso kok ngono ki resepe apa ya, Mas? Ya aja mangan sing mambu lengo. Apa kuwi? Ya ancor kompor. Petroma. Ya ora kok gorengan ngono lho mambu lengo. Bojoku apa gorengan watuk tambane apa-apa ora mari ngombe obat apa ora mari ngombe obat mercon aku ngono men. Sengak dasare omongane Pak Demu iki. Men. Mangkel kok. gaweru cite kale neno umpama munduta rukmi Lah ya kuwi jenenge Setyakawane ngoten niku. Aku kan mangan larone kono ngombe wedange maksudnya. Seilah. Niki mantoke mawon wis sesuk kebak. Menyemros kayaknya. nyemros ki apa? Ah wulune metu kabeh ngocak kira nyemros. Istilahnya nyemros to. Ha nggih. Sak aku nek weruh taun nyemros. Mbon mang muni nyemros sak-sake ora diseneni wong. Ngunek-ngunekke wong kok le nyemros. Lah yo seneni wong. Ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa ning jala temah kunjing anggen jong ning paku lingan ya mangga Mbah ya. Waluya
dikancani, Mbah. Yo ya Nduk Cahayu aku cok ngancani kok, Nduk. Sesuk ya engko nek perlu kowe rasa bali nang Yojo kowe turu ngene si Pakdi wae. Nganti kaya ndek omah. Wah, nang omah kuwi dhuwur diaspal ngisore dicor. Lah apa kuwi? Jembatan. Mah ra kedanan nggih. Malah ngapa-ngapa ora ngalih. Masak ning kono. Ya. Cimalakaci, Cimalakaci, Cimalakaci kok belok. Cimalakaci, Cimalakaci, Cimalakaci kok belok. Ame-ame Belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu perawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane ra karuan. Asik. Mundur mundur mundur, maju maju maju. Mundur mundur mundur, maju mundur maju mundur.
isih nampa lae ya macem-macem bentuk. Macem-macem bentuk iki maksude piye? Sing ngene aku malah dingenekke malah duk-duk suara. Sego gudeg nang pasar. Yalah wong sampean malah mapan ngono kok. Iya. Rupasane aku arep ning kene ketoke merem kae iki melek. Oh, tak kira ya ngono. Ajarene sampean iku Mbak Ulya tau ngomong karo sampean, Mbah kowe iki nek ngibing karo sinden-sinden karo ora penak apa ora pake urung Mbak Suhin po. Kae iki nek saya wengi mripate lamur. Dadi aku rabun ngono. Suhin niku ya non sewu ora elek-elek bojone nikah nyata ning rada blaruk ning tur rada budhek. Blabur apa blaruk? Anu blaruk niku blaruk-blaruk ngoten lho ngono. Blawur ngono. Bahasane iki blabur kok blaruk. Ben tak ganti ra apa-apa. Kancen penyakitku ki rombongan. Iya niku nek ana wong dundang. Lah niku wingi wonten wong nyumet mercon duwer ana wandi debate apa to taktik iki. Coba niku Budhek berarti. budhek. Ning anggaran klumping ngono, madang to kuwi. Ngono kru. Mun ngene kok ca siji niku. Ampun dibalui Mbak Cangik lah sewengi nutuk kok gur ngelek-elek aku niku. Iki gur ngomongke kahanan lho, Nduk. Ngomongke kok terus-terusan. Kene ganti kene men rawe nek ngono terus ndak jarane. Nang kene wae. Yo. Nyedak karo anu Mas Dalang. Sing apik no. Monggo diajeng garwanipun Kakang. Kula aturi caket kalian Mas Seno. Salim. Kali. Heeh. Niki. Kene miki nganggo miku nyo. Lah apa beda? Beda pucuk-pucuke plastik iki wesi. Kula menika nyuwun barokah. Nggih, Mbak Suhin. Kados pundi kabaripun? Pangestunipun sae. Aduh jan alhamdulillah lancar laris. Nggih, Mugi kaparingan kesehatan. Amin, amin. Wah, jan ngremenake panjenengan menika. Kula nggih gumun kalih awak kula piyambak. Mentik punam dina kur diureng-ureng kalih bojo kula. Mbok nek kira-kira mang tari sisan mawon, mang tanting bojo sampeyan nek wis jelek melu kula malah tentrem. Tenan apa pripun? Estu. Nek kepengin ngrambanke godhong gedraglek ambek dina ya karepmu. Lah kok gedhe-gedhaklek rambanke piye to sampean ki? Wakane Jare wis apa-apa. jelek karo aku. Ya jelek kok. Nek sampean jelek, aku kon nanting terus sampean aku kon melu nggone Pak Seno utawa nggone Mbak Cangik. Heeh. Kasarane njaluk pegat. Heeh. Walu yo elek tanpa rupa ning lanang, Nduk. Wah. Harga diri tak jogon. Tenan. Oh, kowe njaluk pegat saiki sesuk-esuk tak pegat. Aja kuwatir. Aku megat kowe rentuk sing luwih ayu, tak baleni kowe, Nduk. Piye to ki? Ora piye-piye balen wae lah ngapa pegatan iki. Lho nana ya rasa pegatan. Oh, ndek bojoku iki seneng ora elok-elok kok malah kok. Ah senenge kan genti. Ya ora nggon-nggonan kabeh seneng kok lemu anak. Masa seneng kok wis sanggon ngono. Ora lah mau versi. Lah, kuwi util nggonamu karo nggonanku kuwi. Nah, nggih. Nggih. Niku wau Mbah Rawe kali Caping Gunung sampun. Nggih, sakmenika pamundutan saking Simoban nika. Nggih. Iki wonten Mas Mijan bengkel, Mas Sigit Prasmanan, Mas Giyanto Pawang. Wah, iya iki. Tembang Grajakan sing disuwun Mbak Ayu. Ya, Mbak Ayu. Iya Mbak Ayu. Ditulungi ora, Yuk? Ditulungi ora? Tulungi no. Lho carike megar iki lho. Wah, ya mergane angin. Nah, ya. Alon-alon ya Mbah ya. Ya, Nduk. Jari lho megar lho Mbah, piye ya? Kon Bisa. ngingkupne piye? Hah? Kon ngingkupne. Carane? Ora ndek cara aku. Aduh. Ayo wong ditakoni carane kok ora Sampene ngadi busana pinter kok gur mernahke jarik wis ra iso. Carane menake jarik iki piye? Nek Ayo dipernahke. Ayo dipernahke. ngene carane meneh tak marep rene. Lah kok Lah ngopo kok? Ekonomi ora ngerti no carane. Lah ben ora ngerti sapa? Oh lho ya. Wis gak wedi benake Lho, digawake penrong. Oh. Ora kuwi malah arep mentrong awake dhewe judhek kok kuwi dadi. Nggih, wonten dawuh. Emang pamundutan Grajakan. Nggih. Saking Simoban. Saking Candirejo Baru Prambanan. Nggih. Yo. Nggih. Nggih bawa mboten? Nganggo
Ya, mangga. Yuk. Aja tanah India ku meliaring taman Sarinuswan Toro ya ya Ayo, Mbah. Ayo. ayo ngadeg Ngadegno. iya ana dikancani kok njur tengok-tengok udut kaya wis rampung masalah tak gawake kene nek gerajakan iki lak tugase ayu lha kon ngatur Ya aku dikancani joget. nah ya ayu nek kowe maksa ya tak randhangi ra aku ki nek ora dipaksa aja ngono kuwi aja kepeksa ya kowe ya ngatekin dadi wong loro men kaya gendul ora aku tak nyawang wae Kok gendel ta? nek gendul ora ning sing turu ngadeg kabeh ayo nduk mangga ya ya
milih le mlebu. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Oh, nggih. Hah? Engko Gaya. nek aku mulih Di. wis beda. Larane ndi? Aja dadi atimu. Larane ndi larane? Talek. Kurang ajar. Apa kok kurang ajar? Ora rata sak awak laron siji we. Rata sawak piye Karo to? nesuh ini men klebon larane gayane ngono. Biasane klebon kupu ora apa-apa kok. Laron kowe bingung. Nggih. Wis mati ya. Mati. Kene kono wae kowe suwe ra ya gosong. Kok gosong iki? Kok malah gosong iki piye? Panas awake to yo. Tinggal obat. Ya ora nggih, matur suwun Mbak Waluya. Bajange nyuwun ngapunten ingkang bagan nggih pun Pak Wahyu. Jumbo ingkang kinayuh sembote ingkang den sedya rahayu kang kestu. Amin. Donga pamuji matur sembah nuwun tembok ten celoneh rasa kapok nek ana apa-apa nimbali meneh. Nggih. Matur nuwun. Monggo Nggih, sembah nuwun Mbak Waluya. Ya ya mak tak derekke. Kang samar pamaring sukma. Sinukmaya winayo ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tanen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati.